Coba. Tak delong-delongi arek iki dhisik. Ngali ya, Mas. Aku mek ketok wong ganteng iki kok kudu gemeter. Mas. Ayo, Brip. Joko. Nih, sementara iki kan lain tuh sing peple-peple sih. Sik ta, sik. Bagi sampe anak seneng sih. Lah kok gak kira iso delong-delong coba cek. Ayo coba. Aku naplek. Ya. Adik. Kak ya Mas ya. Coba. Tak delong-delongi arek iki dhisik. Ngali ya, Mas. Aku mek ketok wong ganteng iki kok kudu gemeter. Mas. Ayo, Brip. Joko. Nih, sementara iki kan lain tuh sing peple-peple sih. Sik ta, sik. Bagi sampe anak seneng sih. Lah kok gak kira iso delong-delong coba cek. Ayo coba. Aku naplek. Ya. Adik. Kak ya Mas ya.